Halo sedaya dulur, sugeng rawuh ing vlog kita. Dina menika kula sowan dhateng warung Mbak Narti, warung ingkang misuwur kalian masakan pedes-pedesan. Ing mriki wonten welut, bekecot, kerang, kepiting lan lobster. Kepiting lan lobsteripun seger lan ageng sanget. Nah, wonten mriki kita nyobi 3 daharan, belut, bekecot lan kerang. Ingkang sepisan welut rica-rica. Belut menika dipun goreng rumiyin supados renyah, lajeng dipun campur kalian bumbu rica-rica ingkang modho. Luwih sae menawi dipundhahar kalian sego anget. Pas dicobi sambelipun nundang pol, pedesipun nglangkungi nanging tetep nikmat. Sapunika giliran bekicot, teksturipun umpuk, bumbune ngresepi dumugi jero, lan pedesipun pas sanget. Kangge panjenengan ingkang taksih ragu nyobi bekicot mboten perlu ajrih amargi rasane gurih sanget lan uwendes pol. Kerang rica-rica menika suger lan umpuk dipun campur kalian sambal rica-rica khas Mbak Narti ingkang gurih, pedes lan wangi. Menawi sampun nyobi, mesti kepengin nambah malih. Nah, pas dicobi rasane enak banget. Ingkang paling istimewa ing mriki kuah becek khas Mbak Narti. Kuah menika kental, gurih, pedes lan rempah-rempahipun modho sanget. Cocok dipundhahar kalian ulut, bekecot lan kerang. Pokoke warunge Mbak Narti iki menika swargane para pecinta pedes. Panggonane strategis, gampil dipun tingali, reganipun murah pol, lan rasane boten usah diraguake. Nah, menunipun kuatah sanget lan rasane sae sedaya. Kangge panjenengan ingkang tasih durung nyobi monggo rawuh lokasine wonten ing Dalan Manunggal, Panyuran, Kabupaten Tuban. Aja lali mampir ya dulur-dulur.